jaya saklamiya.
nuwun. Demikian tadi penampilan artisnya Terima Golo Budaya Matur, thank you. Wong tua kok terus mbok garap ngene. Mas Sam ndak rogo kuwi rogo nom tah piye. Terus tuwekan mbok garap dijina sing buanten ben piye jeh. Aku kan belum sungi tunggale ula rumangsamu. Lho. Piye kabare, Dek? Waras ya. Minal aidin wal bodreksin, Dek. Matur nuwun lah ya Allah kacamatane. Ya jenenge sapa lali aku? Sapa, Dek? Kok Kamto? Sapa, Dek? Lali aku Kandar. Iya, Sukandar piye Dar kabare, Dar? Boloku ngunduh Lombok kok cing iku, cing. Aku ngunduh Lombok ambek ndek kleru, cing. Ceritane wong loro nang Tegalan to, ngunduh Lombok bareng nggawa glangse. Lah Lombok iku mau kleru, sing tak unduh ora Lombok ning wit ning Lomboke ndekne. Lomboke mok cilik jebule semene to. Ada rupane gosong sisan. Dar Kandar oke sehat ya. Berkah barokah saya dari ngaturi sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sumuk nggih Bu nggih. Udan yang ketoke kok ya sumuk ngono. Sugeng mirsani pagelaran Keprak Terima Golo Budaya pidalem saking dusun Jepon Turirejo, Blora Mustika ingkang dipun pimpin Bapak Sukono Ceplis terkonjuk Mas Yanto dalam Mbak Puji ya. Nang ngene iki lho nggih hawar ini ketok. Anu Mas diketokno kae. Kayak nganten anyar ngono. Matur sembah nuwun nggih, Mbak, Mas. Sampun kersa nimbali Keprak Terima Golo Budaya kanthi acara Walimatul Kitan adik dapa. Ampun tilem adike. Sampun niku nek nyunati ndek apan Bu kok pun belayu. Oh pun anu pun dangu pun dadi pun mari nggih, kok pun dadi pun mari nggih. Pakane tak takoki pun dadi wis dadi jare. Dadi bocah sing apik ngoten nggih Mbak nggih. Muga-muga dadi bocah sing apik sing becik ngoten nggih. Mas Yanto dalam Mbak Puji didongake muga-muga pinaringan segar kewarasan rukun terus nggih Mbak nggih. Oke sayangku, langsung dicus saya jamnya wis 2 lho. Dikai anu tombol kangen saya spesial buat drivernya Nusantara iki ya. Diaturi tombol kangen dulu. Moga-moga sok ben masyarakat dusun Kelabang nggih Bu nggih Mbak nggih. Kelabang napa Tergambang? Lah Tergambang niku napane? Tanggane Kandar barang. Ya Allah nduk nek jongok aja ngono ya. Cah wedok jongok kok mekokok ngono. Iki lho ana tukang syuting ning kene. Aku nek lanang jongok ngono gak masalah, cing nek wedok iku lho ngono ku bahaya. Ayo diaturi ya. Media Tama juga Putra Audio.
Wenang ngene tok ora gelem nyangoni korong 2500 ngono. Pengengah-pengengah untune entek. Gampang piye ndagake nak ditokno kok iso. Apa ning ndi? Heh. Endi bayar sik nek podang kuning kok iso. Lho duwe ning jero kono. Alah. Bareng topine dibuka rambutnya semiran putih masalah. Nggih, oke terima kasih. Cium. Alah, ora kena irunge nang kena ilere iki ya Allah Gusti. Ora eling blas. Mbah Cabe Lombok. Iya. Pira iki cah? Tak bukake ya Mbah Cabe. Oh iya akeh. Akeh tenan, 20.000 cing. Jaluk anem sapa? Sing nyanyi sing ndi tak milih dhewe. Aku dhewe. Ngono ku jenenge mloro mbok. Mbok kok terus kok nyanyi sing delok bosen tak kandhani kowe. Oh, balane? Lho omam ndi Mbah Kandar? Wis sunat. Urung ping 7 ya. Diaturi podang kuning aja mbok ya cangku mendak ora mandu nyanyi. Dik Yomi ayo Dik sayangku podang kuning sayang diaturi kanggo Mbah Cabe Kandar. Iya ya Dik Yomi. Nyampur sari sing pinu. Iya. Podang kuning yuk.
udan banyu udan ya Cing. Sing paling apik banyu apa ya Cing sing mari gak suara entek. Dah, matur suwun ya. Lah dik 20.000 wis sangare ngono kok iso kandhani ya. Susuk ta ora? Ora. Aku ndek bolo anyar. Di bojo ta ora Mbah Kandar? Joko, padha aku ya perawan nek ngono. Padha ae. Lah Joko umbaran, kira-kira tak pek bojo aku ngono ngatasi ta ra? Ngatasi. Lah iya ketoke ra nduntu kok ngatasi ngono. Oke, jalukane Mbah Kandar iki mau diaturi wonten podang kuning mugi rena ing penggalih nggih Mbah nggih. Sampeyan nek wis sunat tanggap ya Mbah ya. Nyuratno sapa kira-kira Mbah? Sunat neh, bentek. Ora kasare buruh nggowo padha lombok jemling kok sunat terus ae. Potongane. Ayo Pit. Nanti garap, Duk. Ayo ndang mulai. Pipit. Ora kowe pipit. Kowe Fitri iki pipit. Pipit sik. Diaturi. Apa kono gak ono atensi nduk bebas. Los karek kowe. Ape nyanyi apa urung ana jalukane masih antar karo Mbak Puji ketoke ya sik. Urung patek buta. Iki ya nek program-program udan wayah ketoprak bar ini cocok ta ora, Duk? Oh gak cocok. Terus kata-katanya piye, Cing? Ben kata-kata ta ora, Duk? Gak duwe kanggo kencing. Kowe selalu kentan kata-kata marai kok iso. Sing pinu ayo ben rodok semangat sithik. Singkong keju. Singkong keju. Oh sing iya penak. Eri. Tunggale iku lho mi di Zoom. Aja manggo kono mi di Zoom lho mi. Kak ya. Iki kita rada alon-alon ya, Nduk, sebab rumah kita ini lagi keadaan gini. Ler-leran. Bangeten kok. Singkong keju ri ya ri, tutul seri sing pinu ri. Kowe kok pating kerembukno apa, Bro? Menengae ngono wis.
ngene iki lho terus ngendikane aku nek roh sampean eling Bu Cipris. Didongake mawon nggih Mbah nggih. Nggih. Terus pripun? Bapak Sungkono Ibu Cipris. Terus piye njaluke Mbah Kantar piye iki ben seneng atine piye iki piye? Njaluk gratisan lho kok njaluk gratisan ngono ngelem kok ben swidak jaran kowe Mbah. Mbah. Ngapain njaluk gratisane kok ngelem-ngelem sik ngono geger mereka karo-karon. Njaluk gratisan sing ndi? Njaluk gratisan apa kira-kira kok iso gumun aku. Rono, parani. Lah iki nek gak diurusi mau kon ngurusi sapa bro kok iso gumun aku. Lah ya kita urusane kok tak dene gelang sik. Ana permintaan ya Mbah, tenang saja engko tak kei. Apa sayangku permintaannya apa? Jalukane kok iso medeni wong wis cinta karo air mata. Panola, ayo Dok sini. Pentole digoleki, atensi sing mlebu apa diaturi, nek urung ana atensi yo ngaturi apa kono sembarang kalir. Soale jam 1 Nduk lakone sunan kok cek men tutuk ngono ya sayangku. Yo diaturi apa ana permintaan mboten? Ana permintaan mboten? Oh, ana permintaan Dok. Request apa? Request bar iki wis jare ri. Apa Dok sayangku? Diaturi apa? Golek aman yuk. Golek aman ri. Golek aman ri tap-tap ayo. Ajina baya ini. Aku yo sik ajeng kok bar iki. Gak patah eling kok. Diatur apa? Palang kekek. Ta apa, Pit? Palang kekek ta apa? Oh, ya WA-ne kono mbok tokno WA-ne mo ya. Lali aku. Oke, Mas. Apa lagune apa aku pe muni bingung wae lagune apa. Para sedulur sedaya. Lagu apa ya Pit iki? Mbak lagu cing apa iki cing? Oh iya, Buaya Darat.
Aja warai ngono gene oleh nduk kok iso. Wong ora kudu njaluk lagu kok. Lah wong dhuwit 2.000 karo 50.000 iki rupane meh padha. Ngono sing dikekekno 50.000, guri-guri pas aku 2.000 iki marak ya 50.000 alah dul. Bangsa ngekek 50.000 sitok mbok templekno bathuk banter kok wong ampleng wong. Aja warai njaluk lagu. Marai ora dosa, mari ora dosa. Marai dosa. Lunyu. Apa sayang? Kowe ku bayar ta ora le, Bro? Kowe ora bayar brak-brok ae kono sing bayar tenang ae kok. Pira dhuwitmu? Bar adol cempe gudi kenang ya. Lagum apa lagum? Kok sugumon aku. Ana apa kok golek mboke terus ana apa mbok nggo apa mbok nggo tambul? Mboke nggo tambul ya sangar e bokong sitok ora ngentekno kowe. Lho ndang milih sing bokong sing ndi kira-kira? Kok gumon aku. Jaluk apa lagune apa? Jambleme sapa sing mbok sidami? Kok iso gumon. Sekar. Lah ning dhuwur lunyune kok ngene ondo. Lagune apa nduk, Kar? Sekar endi sekar rek? Mekar iki piye mi? Eling sesuk kaya hangsuran mekar kok malah mbok elingno mekar. Ik wayahe iki. Nggon apa? Nggonku Senen kok. Lho, jebule do duwe kabeh ning kene. Permintaan apa? Dagage lah, nyidam jamblem. Duit dhewe. Duit dhewe ya. DP sik 15.000 DP. Gorene. DP gorene 15.000 tak kei. Ayo, urunan sewunan sak balam ayo. Wong nom-noman kok ngene. Yo. Aku alo ngrumati tuwek-tuwekan kaya ngadio ngono ku mangut duwe akeh kok. Nom-noman blas ora ndek dhuwit yo. Wong bayar 15.000 patungan sak balane. Nom-noman apa ngono ku? Ayo Ri, idam jamblem Ri. Idam jamblem kok 15.000 ku njaluk sing blenyek ta sing piye? Ayo weh, kok wirak celeng pe wae. Ayo. Ayo Ri.
jam sing kok kotang kuwi. Ane jam-jam lho bude. Jembrem sing endi Ajam lem sing kuwi dek. sing kuwi endi Mas Mosok ora ngerti dek. pancen kangendi kaya aja bingung Asaku nek nawa gak iso ngebari. Apa mbok celok Bu? Bu em ta piye? Kok malah Bu njuk mie Bu jare. Lah rak ngono nduk ngono lho. Mbok celok Bu. Njaluk mie nek modele ngene untune karek separo-separo. Ora pediot kabeh piye? Ayo anu sapa sih? Aku iki ambekanku dalem. Ndi sing njaluk lamunan sinten? Lah ki nek muni pisan tok ya ora tenanan ngono. Mas Yanto sing duwe gawe. Oh adine Mas Yanto. Angger ngaku adine ngono tak kei kowe pokoke. Lamunan sayang. Nggih. Permintaane dulure Mas Yanto, satu lagu terakhir karo Ngeranti Ndara Putri. Perkara seneng-seneng kok sambung nggone dagelan. Lakone cek men tutuk. Tambahi satu lagu terakhir karo Ngenteni Ndara Putri wonten Lamunan.
Nggih.